lereng loh Mbak Kia. Masuk ke. Masuk. Berat, berat. Monggo Mas. Wes tolan. Heh, wes gak. Engko nek mari nyawer, sesuk iki baksone laris. Amin. Sabto Pandito Ratu. Jenenge Mas Warno Restri kancaku SDN. Tak takoni, kenal Mas Sugeng Mas Warno? Oh, saya bakul kenal bakso. Bakul bakso ka Ron? Oh, iya. Soda. Kanca dhewe iki aku. Aku ngerti lho. Jan-jan niku ngene ngendi? Thank you.
apa wangi sing ra kelo aduh dandan kowe ora teko ae dirini kuah baksone Mas Sugeng yo beda dibandingin karo kanca-kancane liya sing senengane sing tetelan yang sumsum yang dagingnya ini asli remas sorotan sepatu terus piye ini promo gratis loh promo loh promo gratis sorotan sepatuku ini mas coba mas kuahnya beda rasanya ya gurih ya asin tanpa novromalin orang wuh orang nganggo borak ya orang dagingnya daging asli ya mas asli nek lia-liannya ya mbo nek masuk ini tetep kondang kalau kok sak jorok sabar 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 Ron jan-jane kowe neng ngendi cocok. Seragin ke mas. Moga mas. Thank you.
mbok kae nyimpen wati wiwit tembiyen kumeka saiki mbok kae kebak crita wiwit teratri kanthi ini saya ini, ayo. Gondrong Indonesia. Gondes. Gondrong Desa. Oh, Gondrong Desa. Catetan sajrone ati datan luntur saya merah andi. Aku kowe dadi karmo Matur nuwun.